We are from Jogja, the heart of Java. Our language mantra flows down like lava. We are from Jogja, the heart of Java. Culture weaponnya, the song of Sandata. Sugeng sonten Bu. Iya, Mbak. Badhe ngersakaken apa nggih? Sirup penurun panas kangge bayi toko lumpuh, Mbak. Laranipun gadah alergi napa mboten Bu? Mboten gadah alergi, Mbak. Sekedap nggih kula pundhutke. Nggih. Niki berarti Bu wonten ngriki wonten obat parasetamol lan ibuprofen. Ibuprofen reganipun 27.000 lan parasetamol 57.000. Badhe ngersakake ingkang pundi nggih Bu? Parasetamol wae, Mbak. Niku Nggih. sirup niki dipun unjuk sedinten kaping 3 kalih sendok nggih Bu. Nggih. Niki artanipun. Artanipun 60 nggih Bu, wangsulanipun 3.000 nggih. Nggih, leres nggih, Mbak. Wonten ingkang dipun suwunaken pirsa napa mboten Bu? Mboten. Nggih, pun mugi inggil waras nggih Bu, matur nuwun. Nggih, sami-sami.